cerita rada dawa titik ya rek ya. Iki ngono bungkusi sego iki penyetan. Nah, ini ki aku ya tentang gawe dhewe lho rek. Maksudnya ya gak ono wangi. Dadi nek ngeterno, nek masak iku ya dhewe. Lah terus sing pesen online iku ya sing sabar ya. Aku ning omah ya offline kan ya ngedoli, dadi aku ya buka ning omah gak buka online tok. Dadi ya kadang aku ngeterone telat ya sepurane kan yo piye ya kudu sing sabar lah, wong online yo antri to. Lah aku nek tak tinggal ngeterno lah yo nduk kene sopo sing ngedoli kan yo gak ono. Dadi yo sing sabar, lek pengen cepet yo dijukuk dhewe nang omah ya. Oke ya wis lah ngono ae. Iki klondok ndok dadar samono kae plus sego sambel lalapan 10.000. Iki mau ono sing pesen kopi barang lho. Aku ndek omah yo ngedoli barang kan lho, iku mau ngedoli kopi. Nah wis yo iki yo ngedoli maneh. Pokoke sing bungkus-bungkus yo sabar yo nek gak dicukuk dhewe yo wis lah. Wis ngono ae. Iki aku ape tutup segone yo wis entek. Aku wis satang pindho tadi aku ora tang maneh iki wis sesuk maneh. Sesuk ready penyetan, ceker, terus pecel ya rek ya, ono pecel. Ojo lali. Wis gak usah masak tuku ae nang aku. Oke ta.